maling-maling sing ana di rene kabupaten. Ana sing reksa wong. Lah sing reksa kok bedhes. Bedhes perkotek-kotek gedene sak darane. Waduh. Yen dalan ketemu ting di desa ini kene to. Kaya iki bedhes bisa toto jam. Yo pandek. Durung ngerti marang apa ana mantrap lan ngono. Kang reksa satrio oke warnane ngono majane kabupaten. Buat beliau wawak gila jala anoman selera membelo satrio kang ono jirunin kabupaten Banowati salin mungsu karo aku apamu singkak udin bungsa atasan iku manungso beluk gigit panjalin amu tak terikit itu kasmu itu kelat kepadamu wangi karo aku montir ilang badan. Jayaning
bumi gesong jurang miring. Loro Kresna ngepasake saka raga saka tapak eyang. Tapak gawe eyang dewa cerdas mati ora cerdas kemah. Kacarita bedoring saka cakra wulung wulung licipe muncar alat-alat gagah. Coba Gata Cokro dipun saut kelawan Sang Prabu nangin tungo jungkat kenyauti merajam dodo bedah rempol pecah dikjo ngapak teraku ing bumi gresok juramilin badal igar sejati ning sang betoro. Kaya manungsa kelawan ing Dayana. Kebeneran ketemu pegawan Jendro Asmoro bakal tak sirnakno dina semengko ilang dalah. Kekuatanmu apa? Kapitalmu apa? Kaprawiranmu apa? Wangi kelawan jeneng kita wae. Sito mbleduk wandamu dina Jendro. Sumbunge arek iki wis amin iki wis wayahe jane. Ki sumbungmu. Kawan, kecok, jalmo
ibarat nopo brengkes kelingkap bodoke pecintan bidingi badar mikar sejari sepun pegawan Gendro Asmo Badar Harjuno Yosan Aryo Janoko.